Bintang budaya campur sari. Rita Solo Tigo, Rita Boyolali. Kekalihipun yang kuyung konco bintang budaya derek mangayu bagio matur nuwun menika dawuh polakrami sinten Mbak Rita menika Mbak Fernastiana SPD kalian Mas Wawan dongane muga-muga tutur-untut aja nganti pegatan tetep diugemi sumpah setya ijab kabul kala wau amin pikantuk wahyu jodoh ingkang sejati pinaringan ayam tentrem nggih Kang Mas mula jenenge saiki wis bebojoan utawa kata bojo BOJO B berawal dari pandangan mata turun ke hati menjadi cinta oleh karena itu orang lain masyarakat hari ini turut menyaksikan dan turut merestui dan harus direstui jangan sampai disakiti hatinya jangan sampai KDRT ciliin jiwit gedene ngampleng mergo kuwi larangan negara agama. Z itu orang nganggo. Oleh karena itu semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ya rabbal alamin. Cekat kancane cekat. Iki langsung gelak mance ya Mas. Menika acarane kathah sanget tesih wonten. Cakilan. Iki tamu ya yen pilih resepsi cepet. Nggih. Diaturke. Monggo bawa Mas Gilang. Apa mintaku animas situasi antot runtut tansah tungan ing sarina sawe engine rene wae sing ngolor kabeh tekan kono ning kene wae kek ribet andatan kingkang asarembut lamun atuh acak ketingeti yen cedak tansah mulet asita asih tu pindo mimi amituna ayo manten bareng anut tepi awet jip sito asih sampean ki bawa nek romansaku pikiranmu ora semeleh ki arep nopo aku blak-blakan kok kemrungsung men dina iki jane aku balekke esuk iki aku nang omah ki digawe awanku omahku wis akeh dayoh sing digawe udu wong tuaku tur aku dhewe. Lah kowe ya lancang men digawe ya nampa job. Lah temen iki engko bengi ditek kurang sih. Golek imbah. Monggo. Aku kang setya satu
kalande dengan kap ayam melampah tebih datan lesu Mugianto berkahi satu awet ingat nganti saiki beban asane boten kapapat obor Mugianto berkahi pundi hati kopong tansah lipat panyu awalku sedya kula tansah ngelam-lami bintang budaya campur sari
nuwun. Mbak Arita kekalihipun nedya ngaturaken suka. Mabak bintang budaya campur sari, Mbak Ati, Mbak Endah, PKM monggo ngatur. Sareng bintang budaya. Wes pokoknya alhamdulillah acarane iso genep lumaku becik. Kabeh wisawarata marga mengko insyaallah jam 12 wis bubar. Jam 12 bar. Ya ora kudu tur dusake kalian Pak Ayub. Amarga ngene, Mbak. Sasi iki sasi rame manten. Saben dina iki hampir tamu iki mesti jagong. Yen kathah wicara ya ngomah engko malah komprang kabeh awake dhewe. Iya bener. Yuk ngatur apa, Mbak? Inggih menika katuran ingkang radi gayeng. Weh, matuk. Nggih lagune Titi Tuwit ya, Nduk ya. Titi tuwit. Oh nganu, piknik Tanjung Perak bareng-bareng. Iya. Wis ora usah nganggo suwe, baca tabuh kanca bintang budaya. Titi Tuwit damar mati mulia Siti papasan dadi mati samar mandam Do re mi sol jeneng Hei! Ayo pindo pisan. Baleni. Oh, ora pas role latihan. Miring meneh, Mbak. Ya. Miring. Oh. Miring. Oh. Tahu tempe nak rasane. Yo, bintang budaya. Kita soraklah bersorak. Pak Gilang. Ya, kleru Mbak Gilang ngono iki mau. Oh. Penyanyi ratek cetha iki. Ya. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut sama datang. Pak Ayub berek berkaing. Nggih. Ya. Mas Gilang, Ya, siap mangkat. Mas Dodo. Ora katut, sanggune entek. Mosok lek Sarmen ora dijak. Oh, Lek Sarmen melu. Mbak Ati, Mas Dodo ora melu mergane melu. lagi masuk angin. Angin. Mas Daud, Mas Oh, ora melu, ora entuk karo bojone. ora entuk melu. Ndak ngebak-baki. Iki sing tuwa. Sapa? Lek Sarmen. Lek Sarmen rasa melu. Ngambon-amboni. Kok ngambon-amboni piye lho? Gon ngamboni lho. Yo. Minang kacung bebu kopi. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Bawa gitar kecapean, jangan lupa manggung. Tanjung Perak tepi laut. Hey!
Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut sama sak rombongan melu kabeh sing ora entuk melu kalis sing ngendang. Lah mergane ngopo? Lah nek kono melu piknik ning Tanjung Perak ngomah sing ngumbahi rong ngejangan ora enek. Lah kok ya buka mati lho senengane. Yo. Minang kacung babu koki Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut bawa gitar goncang tiup, jangan lupa mengambil Tanjung Perak tepi laut, Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Wanci katur Bapak Ayub Nun. Nggih para rawuh ingkang minulya, Ibu Juru Pangati Busana kalian nenggo para paraga ingkang sami jengaraken temanten menika foto saged pun lajengaken. Nggih. Nggih, iki aku arep celuk-celuk sapa yo aduh le dandan itu lho. Woi. Nggih. Woi, Janaka, mlebu, ayak-ayak. Pisan kas, woi, Janaka, mlebu, ayak-ayak. Ana tata tuwa niku elek-elek ora disengeni. Ngaten nggih Pak Karli nggih. Lang ganti ingkang sasongko gumenyar Raden Harjuno Senebat Raden Pamadya Janaka sampun lumaksana kinap hidup juk para wirara winastan Putri Domas malah kepara kang dumadi putri-putri saking Magersari paradyanipun keparing hanyaket istrat mojo temanten sekalian paring sasmita kecengkar saking sasana palenggan tumuju wonten ing sasana Panti Busana
Singkaripun Sirat Maja temanten sarimbit lamun Cinandra kadya Nalendra kang wus winulyeng jagat raya. Serena Lendra kang minulyeng jagat raya. Dupi kenastu astu nama sidam sekaring bawana langgeng. Sakebjar katalika mangkono ta wau. Sakebjar katalika mangkono ta wau lamun Cinandra kiraping pinanganten. Katon kadhaupe Sirat Maja temanten sarimbit kang wus hakekan nasta pinarebasan renggang gula kenepjur pulut. Damja ingkang wonten sawuringing Sirat Maja temanten sarimbit wonten Talang Pati Pratiwa Manggala sinebat Satria Kembar. Kembar busana kembar detek piatek ginelak lampahe Sang Suba Manggala jil nala marang pepoyan engkau tamen gya lumebet wonten ing sasana panti busana